Shalom para sedherek ingkang kinasih, sugeng pepanggihan malih kaliyan renungan padinan GKJ Ing dinten menika Rebo kliwon Surya kaping 13 Oktober tahun 2000 Slangkung. Renungan ing dinten menika kapendel saking Injil Matius 12 ayat 1 tunggal tumugi ingkang Dine ayat naskah ingkang badhe kita raos raosaken sesarengan menika ayat ingkang kaping wolu ingkang megaten surasipun wong loro padaha warasna wong mati tangit biraten birici wong loro budhuken demi demit, -demit padaha tunung rayu kita ingkang mirengaken sabdanipun Gusti en, dipun Raos rasaken dipun lampahi wonten ing sak uruting gesangipun. Haleluya. Amin. Wonten cahyos kados dining kita ingkang tansah ngrasakaken sakit. Tresno menika salah satu galing piantun ingkang nandang gerah. Ananging tresno menika sampun boten pengin ngombe obat malih. Keporo sampun pengin dulan. Mirsani Trisna ingkang sampun sepedanan. Buminal ibu-ibu nimbali. Nger arep Ibu arep matur. Bareng dilungguhake piyungi ngandika Le kowe nembe rong dina ning omah sejatiné ni awakmu isih butuh ngaso obatmu kae ndang tekno supaya kasiaté mandi tenang obat mandi nek ora mbok ombi ora bakal gawe marim Para sedherek ingkang kinasih Kacarios kados pundi pangeran asarya kata tepaken di gusi Allah jumeneng ratu ing Yehuda Estuni pun Prabu Asarya ngelampai ingkang sai ing paningaling Allah. iman dini piyambai pun ngendelaken. Piyambai, kekuatan pun piyambak. Lan yoso tengger-tengger Pangorbanan sak temah, rakyat taksih saged caos sesajen. Lan kurban ing papan menika ingkang dadosaken Gusti Allah boten karna. milo pangira Dewa ngebak Sang Prabu gerah sak. ngantos dumugi sedanipun minangka paukuman awit Prabu Asarya boten saged nuntun bangsanipun Sang saya celak kalian Gusti Allah. Barokahipun Gusti Allah katimbalan mboten namung kangge nampi berkah kawilujengan. Nanging ugi supados dados selantaraning berkah tumrap sesami. Gesang dados berkah menika kawujudaken kanthi gesang padintenan ingkang jumbuh kalian karsanipun Allah. Awit menikah dados margi keanggini pun sesami sakit wanuh dateng gusi Allah. Gusi Yesus ngutus sekabat kali welas supado sami nundungi demit. Nyara saken tiang sakit, birat najisi pun tiang buduken. Nange aken tiang pejah, lan martos bab kratoning, swargo ingkang sampun celak. Kesangipun porosakabat dados mandi awit saget ndatengahken kasainan tumrap sesami nalika burun bangun turut ngistokaen dahuh timbahanipun Gusti Yesus Milo sampun ngantos para kabunganipun Gusi Allah sami gesang sak pikajengipun piyambak Menapa malih malah dados sandungan lan momutan tumrap sesami Sumonggo gesang dados obat mandi tumrap sesami dan kan turut dateng Gusti. Amin. Sumangga kita lebet wonten ing pandhumu. Gusti Allah kawula ingkang moasih. Matur nuwun tansah maringi berkah kawilujengan dumateng kawula ing saben dintenipun. Estu pingah dene tansah paring pepimut supados berkah kawilu jengan Inggih sampun kawula tampi menika. Caket dados lantaraning berkah tumrap sesami kawula. Mugi paduka tansah engetaken kawula menawi kawula tasih asring ginakaken berkah jengan menika. Namung kagem pikajeng kawula piyambak. Paduka mugi paring daya kekiatan lumantar roh suci paduku. supados kawula saged mbabaraken berkah kawilujengan menika kagem sesami kawula. wonten ing asma putra paduka Gusti Yesus, pandonga menika kawula aturaken. Amin. Mekaten barokah kang ginasihi patinan ing dinten menika mugi Gusti kita. Amin.